Ayo tambahi Mbak Ayu. Ya ben nyambut gawe kabeh. Padha-padha iki brahala iki wetengen medun kabeh. Piye kon TikTokan no? Hah? Piye nek TikTok? Betul nek. Hah? Iya, TikTokan kaya nggon anu kae lho, HP kae lho. Ayo tambahi siji. Jogetane piye? Tambahi siji ayo. Ini gak bisa. Gak bisa. Iso cahmu dalang modern nek. Meng. Ya. Ayo coba jogetane dibalani cah loro ayo. Tararareret ngono kuwi. Kuwi iso sesuk iso dienggo spot lho. Iya. Ngapa dikai HP kon selfie? Hah? Ana sing Oh, Tin. Aja. Arep nyuting bokonge Tatin. Layare ora cukup. Maksudnya Dadi dingenekke iki pol lho, piye to iki kok ora pas-pas iki. Nek dene tapi mergo keceraan ya sing ora cukup kuwi saking gedene wong. Tak ukur ki 6 kilan kok. Saiki diukur wis ora 6 lho. Ora wae ora. Ya jel. 8 gundulmu. Jare susut. Jare susut. Ning sithik Ayo mulane kok olahraga. Ya. Ayo jak lali janjine dibawani wong loro, ya padha-padha gedene, padha-padha biwara, padha-padha sentosa. Ya. Ayo ngletak dalange wae ya. Mau? Piye? Arep tak apake? Tak kotak. Ambok enya. Mbak, jare iki nek daging tua alot lho. Oh, kayak alat banget tur pahit. Wis tau ngrasake apa piye? Ketoke lho. Ketoke nek didelok saka blegere iki pahit. Blegere cengelmu. Lah apa? Postur ngono lho. Postur apa? Ya. Sing bawa sapa? Ya wong loro supaya adil. Nyo tak tambahin cah siji. 150 ya. Lah kene akeh banget. Ayo dit kowe. Lah kok mung dikei 50. Iki dit saka tas e. Ambel tut. Beltut apa? Beli aku tute kowe. Iya lho ra. Dalange kong kali kok. 150 300. Ya tak tambahi 50 dadi. Mbok iki kabeh dikeke ngopo lho? Waduh aku nyambut gawe rung rampung kok njaluk dhuwit. Ora jenengan kurang sugih apa piye? Oh, Lho tambahi. Apa kuwi? Oh, ana sing nyuwun perahu layar. Ya engko bar iki perahu layar. Nyo, iki 50 ki nggo tuku perahu entuk apa ora? Mengetok Iki entuke paling mung disumet tok. Nganggo panci ae wis. dadake siji karo lali janjine kuwi. Ya, dadi 400 saiki 200 wis nang kene. Yo bawani. Omong aku yang dhisik wae, aku lagi meng. Lagi memang. Aduh. Gaya tenan, aku lagi meng. Dalange urik ya. 400 lho. Kuwi nang kono sing sak yuta jek ana kuwi. Sak yuta dengkulmu mlocot lah. Perahu layar ming 50 kok tembang apa sak yuta? Mulane diduduhke men ketok. Ora ono. Oh, ora urik to. Nang ngesake lho, nang ngisor lho. Endi? Kuwi. Ngisor. Apa lho? Ula. Pundi? Ha iki mbah mau mak klebatmu tak jejeg ora kena. Kula cekelen apa? Cekelen. Cekelen nek arep kecokot kowe. Hah? Nyokot apa piye? Lah mbuh. Nyokot ora, Pak? Tak. Ora. Ora. Ayo. Wis mlayu nang ngisor panggung. Ya gak wis.
lali janji. Siapa sih? Kowe. Aku. Dino. Nggih, Pak. Dina Minggu kanta anti Yo, gentenan. Tinamune apa piyaine sing nyuwun prau layar? Iya. Ah, Mbah Medot apa sapa mau? Tok. Ya kanca neng gisik kan pira? Anane pijersa pinter golek alasan ngandir-andir angin dekor eno aku wis ora yo Minggu sing tak tunggu
sawer iki nek lagune rampung. Lah iki silak diulungke nek ya mesake to. Yo sekedap nggih Pak ngono kok. Ah, duit e. Oh.